Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube keluarga Mas Goblok Malu pemirsa. Iki jagung kok sak nyumpres ngene. Kita pas lebaran setahun yang lalu tak gua ada jagung ora apa-apa ya pemirsa yo gua ada pakan hewan ae. Nek katol iki gak kantu ki bahasa ngono apa pemirsa? Stok iki terbatas lah. Nang pasar iki angel. Rada angin pasar Kapuan maksudku lah. Iki kok wis entek sedangkan dek esuk iki rada angin misal ana kuwi jagung putih lah. Jagung putih yo ora ono pemirsa. Paling gak iki saiki pitik iki rada akeh yo 2 kilo iki biasane iki kanggo 3 dina pemirsa. Ya tetep tak sambi karo sego jenenge cuma sego mungkin tetep ana sing pinggiran garing-garing kuwi tak sisihno tak numpuk tak salah kulkas biasane. Nek tak salah kulkas gampang basi pitik emoh. Dadi nganu pemirsa tak sisihno terus tak campur karo dedeg alias katul. Iki gak ono, aku arep njajal golek nang kene-kene toko. Biasane toko ki lho pemirsa ndenge sepur Jomplang sepur ki biasane duwe bakule. Muga-muga yo duwe nek kantor aku rada mumet pikiranku pemirsa. Soale stok nggo mangane pitik kok mesti biayaan. Mesti ngeran-ngerani wong nang omah nek ora dadi ngono pemirsa. Iki tak entekne sik. Aja ndakno. Arep tuku 2 kilo pemirsa aku. Biasanya tuku sekilo karena yo gak mesti sekilo kadang 2 kilo kuwi. Nek kesuwen ku dene dipangani kutu. Pokoke 3 kilo, 2 kilo kuwi. Lah Mbah biasane iki nek baru panen yo tak tukoni pemirsa wong karena memang baru lagi icir. Mbah De lagi icir pemirsa nang sawah. Dadi kantu alias terbatas lah iki arep jajal golek-golek. Muga-muga nek kene ana nek gak ana yo engko aku tak kok mai nang merah. Wis ngono ae. Pitik yo penting ya pemirsa. Nek wong jenenge menungso kuwi kadang kala keuangan apa kadang kala Mas Santo libur suwe yo kebutuhan mendadak misal ana buah Mas Santo ngirim pitike didol dienggo buah jenenge gak ada sing mendadak kaya dulur ewa tangga ewa kuwi kan gak iso diprediksi ora mak blus 2 hari sebelumnya ditonjok berkat lah kuwi kan gak iso diprediksi dengan lah awake dhewe cukupe pas mbonjot tok lah mulane kuwi tak eman-eman pitike lara dan tak obati pemirsa ngono Kit dan tak golek sing muga-muga ya Allah muga ana jagung nek gak ana tak ubeng-ubengan aku aduh aku nek gak ana jagung ki mumet pemirsa nek katul sik mending gak ana sik sego tak gelem lan nek jagung nek gak tak sambi jagung yo pitike memeti pemirsa cara mono kok wengi purik wis pemirsa kok itu tak golek sik jojo tak jake pemirsa golek sik pemirsa ini teman jalan tumbas bakso nang area Kapuan area Alfamart iki alhamdulillah akhirnya aku mau untuk jagung ayo tak kayak mangan kena notek aku kualan pemirsa pitik suket das wis tekno wis iki sak doro-dorone melok mangan wis arep mulah wis aku jane kudune duwe ada gedine ya pemirsa udah aku kurang pemirsa akhirnya iki mang try lho
kok ana apa jenenge bakul bakso nang ganggangan apa? Ganggangan niku lho pemirsa, Alfa. Kok ana. Yo trae ku lagi dibangun pemirsa. Darane ruko, ora ruko. Singgetan lho, dikontrak nggo usaha. Aku ndek modal dodol apa ya pemirsa? Ngono kok nuju-nuju tak srendi ya baksone. Oh ya Allah dashboard lali. Padha ae sak trae rego rata-rata rek jagung kuning padha ae pemirsa kene kono. Nah aku tuku 2 kilo. 2 kilo aku pemirsa. Padha ae 2 kilo. 2 kilo 13.000. Jagung kuning aja ngono pemirsa. Jagung beberapa hari ini memang rada angel. Mergo nek kene urung usum panen jagung mesti adoh. Iki tangkapan jagung kuning termasuk nganu lho pemirsa. Juga awal-awal kanggo aku nek setengah kuwi. Karena jagung putih emang jarang sing produksi ya, jarang sing icer petani. Dadine 8.000 nek jagung putih. Tapi bakal pakan ternak kayak sing tonggoku iku ya kayak sing yo gak ada sih. Kuwi memang rada gak duwe nek stok jagung putih gak duwe sih. Kuwi kan gede iki pemirsa. Aku yo nang kono nek cara mono merah ki yo sing ki lho andenge lorong Mak Damis kuwi kan ono teh pemirsa. Saurung nek kok kene iki yo saurunge sakbare Pak Gaul ki yo ono. Nek pas merah mah yo akeh pemirsa. Kapuan kan yo kuwi jago sing tak anu iki nang ambek sing nang nganding omahe Yula kuwi yo ono. Motor aku njajal kono sik. Biasane ki ono. Soale yo Pak ayo dodol pakan kucing, pakan por pitik, por manuk. Pitikku tak kae por gak tawar pemirsa. Pernah cilian karepku tak eman-eman yo. Nah yo pitik Jawa dikeki por ono sing gak tawar. Wetenge kembung mati pemirsa. Tapi yo ono sing cocok. Gak semua ayam itu cocok pemirsa. Jadi nek sing cilik-cilik sing pilihan alhamdulillah yo nganti saiki gede sampai 9 terus ana netes 5 kuwi nek sing cilikan tak kei beras pemirsa. Dadi aku tuku beras elek, beras ajuran, beras sing ajur. Nek beras ajur kan cepet nelene bukan karena terus kewan tak kei beras elek gak. Dalam arti nek kadang kan rontokan beras sing cilik-cilik niku dikumpulno bakul dituku lebih murah dari harga normal. Misalnya 13.000 yo sak ngisore 13.000. Kuwi karena apa? Nek tak kei beras ajuran, pitik gampang ngelem. Aku rada kapok tak kei pur pitik. Yo ono sing takok pemirsa, ayo ono sing pemirsa komentar gak dikasih pur pitik, Mbak. Pur ayam, Mbak. Aku trauma, Mbak. Pitikku mati. Aku seneni Mas Sato. Karpe tiga vitamin pur malah mati gak tawar. Gak semua pitik ini cocok. Tidak lupa tak simpen. Aku toprasku tak ada rasa ibu mesa kare iki. Oh, bisa. Golek pur. Golek jagung rada angel beberapa hari ini ki rada angel pemirsa. Aku mumet nek sampai pitikku gak duwe jagung. Nek aku no sing duwe mangan sakonone beras sambel losek misale wong jenenge apa? Ekonomi orang kan yo nek turun yo padha umume karo pemirsa sing nonton aku iki padha ae. Cuma kok yo aku ngonten kek dadi didelok wong akeh aslinya padha-padha ae pemirsa. Aku pemirsa iki padha ae. Karena bojoku kerja melu wong. Rambutku kok dawul-dawul ae iki piye? Mari kerja melu wongku kan yo tetep kita harus punya
sportivitas, loyalitas karo bos, kerja milong kudu tenanan, dibayar tenan-tenan ngono. Padha wae di usaha dhewe ya kudu konsisten, soalnya sing di keluarga iki yo ngopeni anak bojo kan yo ngono pemirsa. Wis wolak-walike kan piye rek ngono. Yo ora pemirsa. Cuma aku yo bar nyapu. Adek, kucing aja dianoni. Kucing mending ngono jajan. Kucing. Ya alhamdulillah rada enteng saiki. Rada suda tikuse col aku duwe kucing kuwi kan tikuse kan wedi kan biasanya jemruntul. Terus pernah juga ngegeti kabel motor sing jamane motorku Mio pemirsa. Walah aku yo rada digremengi Mas Santo wong jenenge turu ki tak yo nek turu kan tetep tak pateni ruang kene kan tetep tak pateni nek aku turu pemirsa. Lip gemku kan ilang ngono ceritane pemirsa. Jadi aku ki yo gak mojo kira yo pernah nang kontakku sebelumnya ujuk-ujuk ki duh meong lesu delala kok yo aku ki goreng pindang ceritane tak kei terus karena pindangku yo karek siji yo winginane kae wong tak nggulawah sesuke tak tukokno pemirsa. Dol kuwi tikuse ora spiro akeh. Gak spiro akeh juga gak njupuki jagungku. Jagungku pakan pitik iku dinganu pemirsa. Dibuka pinter tikus saiki tikus modern pintere ra karuan heran aku. Dibuka. Waduh aku ngono. Wes pemirsa. Terima kasih nonton kontenku. Mohon maaf jika ada mungkin sesuatu hal yang saya tidak sengaja menyinggung pemirsa, saya minta maaf ya. Moga-moga ke depannya saya nonton rezekinya dilancarkan Gusti Allah ya, moga-moga terhibur ya. Pokoknya saya nonton gak boleh sedih, kudu tetap semangat ya Mbak ya, Mbak Mas segala macamnya, pokoknya tetap semangat untuk hari ini. Kita tutup dulu kontennya. Juju kecak arep tak dusi Juju pure arep tak dusi pemirsamu koncone Mas Santo liwat Mas Mariono bakal tukang laundry masih tukang laundry kayak peng laundry no guru aku kayak loro pemirsa arep tak laundry no wong yo kantuk. Mas pemirsa, terima kasih nonton kontenku. Tetap semangat untuk hari ini, nggak boleh putus asa, nggak boleh sedih, kita sama-sama berjuang ya. Kabeh manusia gak lupus saka ujane Gusti Allah, juga berjuang pada porsinya masing-masing. Tetap semangat untuk hari ini. Tetap semangat untuk hari ini. Ojo lali bersyukur pada kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.